Wis jarene. Kok kula mboten mangertos menawi panjenengan menika sampun kondur. Aku rak jujuk neng papan iki mergo aku ngerti nek Sariwati, Kentonowati iki dumomong anakmu. Injih. Ayo kuwi to iki. Sing dadi damen-damaku. Najan anakmu telu, ya Sariwati, Pandini, Kentonowati. Ewadene. Turahane laku ning pagulingan lho kowe kok ya isih nukuli. Ah kaya iki bondan kuwi. Rak kabedan to nyi. Injih menika ingkang nama tresna Kang. Ya kuwi wong tresna. Mula pangarep-arepku ya nyi. Injih. Sesuk nek bondan wis akhir diwasa. Aku wis ndungkap yuswa wis ra kuwowo. Mengkoni ning pakem kene. Lah ya sapa meneh plaine ra si bondan? Ya ora. Injih. Ning keleresan Kang Mas. Apa piye? Keleresan sak menika panjenengan sampun kondur. Kula menika badhe matur perkawis sekedhik. Ana apa? Injih anak kula Kentonowati Kang. Kentonowati. Injih. Ana sambung perkara apa? Ndek panyuwun apa piye? Nek ndek panyuwunan, dur kurangane apa to? Panyuwun pakem kene. Kang Mas. Kentonowati menika rak sampun dewasa. Ya. Dur karepmu? Kentonowati menika sampun gandeng tresna kalian Sutati Kang. Sutati. Injih. Sutati kan nak Wirya apa? Injih leres Kang Mas. Injih nuwun sewu Kang Mas. Jalaran Kentonowati kalian Sutati menika rak sampun ngalor ngidul. Gegandengan kula menika kuwatos. Menawi boten dipun rembag sak menika, kados pundi lokipun tangga teparo Kang Mas? Lha kuning. Injih kula. Aku kuwi bapakne to. Injih. Wong kowe rembugan. Ning nuwun sewu Kentonowati menika rak anak kula to Kang Mas? Kentonowati iki anakmu. Injih. Dadi aku ora wenang melu cawe-cawe perkarane Kentonowati. Nuwun sewu Kang Mas. Injih panjenengan menika ugi tiyang sepuhipun ning Kentonowati, Sariwati menika rak anak kula gawan to Kang Mas. Dur kok anggap aku ora ndek tanggung jawab. Aku kok anggap wong liya ngono apa? Nggih kados pundi nggih Kang Mas? Kula menika namung matur wonten niku. Kula kuwatos lo ing tangga teparo menika menawi Kentonowati menika mboten enggal dipun dhawuhaken. Lha kuning. Injih kula Kang. Sepisan kejaba ora timbang. Mergo aku ki penewu. Kok arep bebesanan karo apa? Wirya. Injih. Kaya-kaya ki kok ora wangun. Lan kaya-kaya kurang trep. Saiki ngono bae. Rene kowe wis nganggep lan nyingkur karo aku. Kowe wani-wani rembugan karo Wirya. Bakune nek si Kentonowati arep di rabi karo Sutati aku ora lilo. Wose Kentonowati ya tak rabi dhewe. Nek perlu ana putra pisan. Menapa boten klentu pamireng kula menika Kang Mas? Aku ora guyon. Aku wong tuwa. Nuwun sewu Kang. Sinaosa kados pundi kemawon panjenengan menika tiyang sepuhipun sambung. Iya. Kok panjenengan lajeng ngendika menawi anak kula badhe panjenengan pundhut piyambak? Pra prayoga ya ni. Boten Kang Mas. Oh yakin ngono bae ni.
prayogane supaya luwih ketok adoh sekabehane. Aku ro Kencanawati ya ketok adoh, karo kowe ya ketok adoh nih. Kersanipun? Kowe tak pegat. Kencanawati tak pek, kowe dadi maratuwaku. Piye? Kok ngaten to, Kang? Kok terus badhe megat kula? Anak kula badhe panjenengan dalem pundhut garwa? Mergo aku mendem tresno. Mendem tresno karo Kencanawati iki ya wis sawetara. Oh, Aku ora lilo nek Kencanawati dikek sapa-sapa. kok ngaten to, Kang Mas? Kok ngaten panjenengan menika? Panjenengan menika sampun wonten putra ingkang alit, ingkang kedahipun dipun bula wentak, ing mangke badhe nglintir panjenengan. Cukup. Rembukan robo iki ngecas lambe. Aku arep makat review anak-anakmu ben dadi bojoku. Kang Mas, Cukup. Kang Mas, Kang Mas. Ora ngira babar pisan aku nemoni lelakon sing kaya ngene. Ger, Kencanawati. Kata nyuwun. Kula ibu. Aku arep kondo karo kowe. Inci. Apot rasane Kencanawati. Angin panjenengan kedah ngendika kalian kula Ibu, wonten menapa? Ibu mung kepengin. Apa kowe tresno tenan karo Sutati? Lahir batas. Ageng tresna kula kalian Kakang Sutati. Kok panjenengan nyuwun pirsa? Ya, Apakan menika inci? menawa sliramu pancen tresno karo Sutati. Timbalono Sutati. Kene pundhak tak emban. Inci Ibu. Kados pundi, Nyai? Aku mung kepengin ngerti karo ati. Ih. Sumangga kula aturi ngendika, Nyai. Anggonmu tresno karo anakku Kencanawati iki mau tenan. Lair tandhes sing batus. Kula tresna dhateng Mas Roro Kencanawati. Matur nuwun Sutati. Ih. Ning aku kepengin ngerti buktine menawa kowe duweni rasa tresna marang Kencanawati. Lajeng dawuh pangandika dalem menapa badhe kula tentu badhe kula laksanakaken, Nyai. Sing jeneng tresna ngono mawa pangorbanan. Lho niki. Apa kowe gelem mbuktekke pangorbanan tresnamu marang anakku Kencanawati? Sauger pangorbanan menika kiat kula sandhang. Kula badhe minangkani menapa ingkang dados panyunipun Nyai Galigojo. Semono uga kowe Kencanawati. Inci Ibu. Mestine hatimu wis ora bisa dipisahke meneh karo Sutati. Inci. Sutati, Kados pundi, Nyai? aku njaluk tulung dina iki uga. Ih, Kencanawati gawanen lunga saka ing kene. aduh, Nyai. Mergo menawa kesuwen mapan ning papan kene iki bakal cilaka. Kok Ibu ngendika ingkang kados ngaten wonten
menawi panjenenganipun Nyai Galikojo namung metan mekaten. Kula badhe sagah menapa ingkang dados panjenenganipun. Ibu njaluk pangapura ya, Ken. Ora teges ibu ora tresna marang kowe, Kencanawati. Kula boten saged pisah kalian panjenengan Ibu. Kanggo sawetara wektu, kowe kudu pisah karo ibu. Aku kepengin uripmu mulya ya, Ken. Sing hati-hati Kencana. Ngesakaken dawuh. Panjenengan ingkang ngapusan. Sukati, Kados pundi Nyai? aku titip anakku Kencanawati. Niki Tulung dijogo sing tenan. kagem ningalaken tresna kula dhateng Mas Roro Kencanawati. Sedaya dawuh pangandika dalem badhe kula asta eksoaken. Nyai kepareng nyuwun pamit. Sing hati-hati ya, Ken. Monggo Mas Roro Kencanawati. Kula suwun tumuli tindak wonten panggenan kula. Kencanawati. Ibu Nek. Iya, gonmu ngerti barang Kencanawati. Kados pundi anggen kula badhe matur nggih, Kang Mas. Saiki Kencanawati ning ndi? Kencanawati boten mangertos kula, Kang Mas. Kok lungake? Boten, Kencanawati kok lungake? Kang Mas. Nuwun sewu. Kok panjenengan tekel dhateng kula iki kados ngaten to, Kang Mas? Aku dudu bocah cilik. Sing kudu ngro kapusi. Kowe ora perlu kumbi ning perkara iki. Nanging kula boten mangertos wonten pundi dunungipun anak kula Kencanawati. Nek kowe wingi ora kondo, Supyo nggih. nek Kencanawati kudu anakku, ora ning kejadian kaya ngene iki. Supyo nggih. Supyo nggih. Aja rewel yo nggih. Aku ngerti. Nek iki wong tuane bodan. Kejaba kene gres sengkeling penggalihku wis ora ana liya. Ingin menapa panjenengan sak menika tumindak nang wengis, Kang Mas. Wengis karo ora ngengkeli kowe, Sri Kuning. Nanging kula Nek kowe nuduhake ning ndi dununge Kencanawati, aku ora bakal wengis. Supyo nggih. Aja nanya jongkir. Piye? Belum nuduhake apa ora? Kula Piye? Kang Mas. Itu suara Nuwun sewu. keparat. Ora gelem nuduhake. Setan alas, yes. Aku ora kelakon. Karbo barang Kencanawati. Kowe sing kudu ngkane pati.
Cepat! Kang Mas. Sampun ngaten menika Kang Mas. Sampun ngaten menika. Kula menika garwa panjenengan Kang Mas. Wes, tangisnya Bondan. Malah kayus lo gregeting penggalihku. Mergo aku kemudian kudu tadi arwani Kentonowati. Kowe ngerti? Iki sifat kandel kapaniwon pakem. Kang nalika semono, aku dedepe ning paringing Prapi. Entuk Kyai Bajrakirana. Sing saguh ngentasi marang nyawamu. Ibu Ding! Kowe gelem ngudake ning ndi dununge Kentonowati apa ora? Kula boten mangertos, Kang Mas. Ora ngerti apa pantir kok dhewe? Kula boten mangertos. Kepala! Kang Mas. Bondan! Mati ke Bondan! Bondan mati! Wes! Dan nek ora wangkop nuduhake ngendi dununge Kentonowati. Bondan bakal tumekani Pak. Patine Bondan kuwi sing jalari. Rekune. Rene kuwi sing dadi jalarane patine Bondan. Kowe kudu nebus. Kowe bakal tak singkirake saka Kapanewon Pakem. Cukup. Karepmu? Aku isa halus ning aku ya Sokasar. Ya. Wes lekas bani karo aku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Suruh! Budek kok kowe iki. Njaluk ngapura yo. Tangi oleh Gen. Tangi oleh yo Bondan.
ono le. Aku duweni panggadang muga-muga kowe bisa ngayomi wong tuamu iki. Ning kasunyatane Klen. Kowe saiki wis ora ono Bondan. Ning papan kene iki. Le. Tangi yo le. Wis le. Ya. Ibu kepengin goleke wawan ana ning papan kene iki umpama ana yo Nek. Kowe turu sedih letene ning kene. Anakku kabeh muga-muga kowe urip mulya agung saka ibu yo. Ibu ora bisa ngayomi kowe saiki. Aku mau kepengin kowe dong. Bingung nang papan kene iki kudu piye. Lah! Aku urip ra ono pengarep-arep meneh yen kaya ngene iki. Ibu sing luput yo, Kan. Kale koden. Kowe wis nyiksa uripku. Kowe wis mateni anakku. Wis ora ono gunane aku urip meneh ning kene. Aku njaluk tulung sapa yen ngene iki? Kanjeng Ratu. Kapejahan kula kemawon wonten ing mriki. Sampun boten wonten kinane. Seliramu kuwi sapa? Teko ngame-ame asmaku ana ing sungapaning kali opak. Kula kok rondo kuning. Rondo kuning. Kapan sisa kula kemawon? Sampun boten kinanipun kula gesang wekdal sakmenika. Rondo. Pati urip menungso mono. Ora astane Gusti kang akada jagat. Titah mono ora duweni wenang banjur marang titah liyane. Sliramu ngame-ame asmaku ana ing sungapaning kali opak. Mengku karep apa Rondo? Kula kepengin pejah mawon. Sampun boten wonten kinanipun kula gesang. Rondo.
mau ngarep aku wis kondhang. Pati urip menungso mono, utu menungso sing duweni wenang. Mula matur marang aku. Bloko. Lelakon apa kang nempuh marang kowe Randha Kula? Nuwun sewu Kanjeng Ratu. Kula dipun siksa dening bojo kula. Ingkang nami Galikujaya. Anak kula dipun pecut kalian bojo kula. Anak kula sampun boten-boten. Malah anak kula dibedah naga, dipangan naga wonten ing mriki menika. Pramila kapejana kula kemawon jalaran kula sampun boten gadhahi pangarep-arep malih. Kula sampun dipun pisahaken kalian anak-anak kula, Kanjeng Ratu. Randha. Bojomu kang tumindak sewenang-wenang kaya ngono kuwi. Kamangka bojomu kuwi nayaka ana ing kraton Mataram. Sing ateges andane Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Menawa bojomu tumindak sing sewenang-wenang kaya ngono kuwi, tegese Kanjeng Sultan Agung kuwi uga kurang wicaksana jaran ora bisa paring pengayoman marang kawula. Mula saka kuwi Randha. Sliramojo waslan Semarang. Aku bakal paring pambiyantu marang sliramu. Saestu Kanjeng Ratu. Kanjeng kados pundi Kanjeng? Kula nuwun pengayoman saestu Kanjeng. Sawetara aku bakal nyilih ragam. Raga kula. Ijin. Kanggo ngelingake Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Ngiras pantes males lara wirangmu marang bojomu Galikujaya. Mula saka enggal semadi. Wonten pundi Kanjeng? Sora kene kae. Thank you.